Bagaten sampun paripurna mengahudipun atur pambagya harja kagem sedaya para tamu saking panjenenganipun ingkang hamukati Bapak Senen sekalian Ibu ingkang sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Andi Effendi. Ngarsanipun sangyaning para tamu kakung mewah putri ingkang tuhu kinurmatan saderengipun menggah Bapak ing tata adicara ingkang kalajenganipun samangke wonten tausiah Mauidhah Hasanah ingkang badhe kawadharteni panjenenganipun Al Ustadz Maryadi SPDI wonten ing kesempatan dalu punika saderengipun Mauidhah Hasanah dipun aturaken panglipur sawetawis dipun aturaken malih saking kadang-kadang Latansa Sabila ya. Kita persembahkan kembali untuk lagu-lagu dari Latansa Sabila kembali bersama dengan vokalis kami. Untuk vokalis yang kedua kita hadirkan ada Putri Arini. Cih, pripun Mas? Nggih, ngenteni spot ra ya ora muni-muni. Iki ora sah spot-spotan garingan wae ya, Mbak ya. Garingan ae. Nggih, oh nyumet udut. Wah. J langsung kemawon J. Nggih, monggo dipun aturake lagu ini. Tembang Islami Tepo Sliro. Oh, nggih, lagu-lagu versi niki ya, Mbak ya. Ya, lagu-lagu versi persembahan dari Latansa Sabila. Tepo Sliro versi dari Nyidam Sari. Monggo.
Nggih sampun katuraken wonten rasanipun para bingkah samudyanipun lumantar kadang-kadang latan sabila setunggaling syair lagu versi menika tepo slira versinipun Nyidam Sari sampun dipun aturaken mugi estu saged dadosaken jambi saya sawetawis kagem sedaya para tamu ingkang sami kepareng rawuh. Nggih menika ngarsanipun para tamu kakung putri ingkang tuhu kinurmatan hanging wekdal ingkang sampun ndungkap dalu pramila mengkapunipun atur panglipur ingkang dipun aturaken saking kadang-kadang gambus modern latan sabila badhe kasiget malih badhe kita lajengaken menggah tumapaing tata adicara inti mauidhah hasanah ingkang badhe kawedhar dening panjenenganipun Al Ustadz Maryati SPDI. Pramila dumateng panjenenganipun Al Ustadz Maryati SPDI wekdal sautaipun kita aturaken samangke ugi paripurnanipun kasuwun barokah doanipun. Dumateng panjenenganipun Al Ustadz Maryati SPDI wekdal saha sasana pangandikan kita aturaken sumangga.